Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, ini mas. Nah, tangan-tangan sing gak ono otote iso otot maneh. Bagi saudara-saudara tangannya yang kena stroke ringan utawa otote macet karena kolesterol sehingga tidak dapat berotot maksimal, ya boleh datang ke sini ya. Main di dalam Iki lho bojone anu ya. Lah kakange siapa ya? Bojone Sarah. Kudu kunang berapa itu kan? Iya ku sampe kamaran iki. Lah iya jenggot iki. Oh iku. Heeh, entuk iki anune. Sangit iki lho. Sangit iki sapa? Puro ta? Kuro. Untuk Mbak Kuro. Lu tadi gini. Iya. Ya lek susah iki. Ngomong Enggak. Ngono omah itu siapa mau anake. Tak itu. Tak ngerti aku lah duluan sange. Anaknya bapak itu lho. Bapak. Gegem. Gek napa? Gek napa? Gek mana ngene? Gek nekuk ngene. Iki terlanjur. Aku jare saken iki mentol iki, ya. Iya. Bisa nanggo angel gitu Gak ya. iso iki mentol iki belum iki, ya. Lah iya, belum barang belum. Iki wis kenceng ya. Ya. Terus. Loh, sik katut ta wae. Coba perkesan aku. Ketno. Pol. Oh iki kurang ki sing ngene, ngene. Ketno pol. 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 Wo, tambah loro ae ketno pol. Ketno wis pol. Udah kena derek ketno. Ketno. Ya mampune. Wes. Aku takon. Tambah kuat apa gak? Tenagamu. Muni. Tambah kuat apa ora? Hah? Loh, gak temu dipinggat iki. Ayo. Ketno. Nah, ketno. Gak kerasa kok tambah seken. Hah? Tambah kuat iki. Kerasa ora? Sing ngrasakno bareng. Hah? Iki. Iki wae. Lah iya. Oh, seken iki. Berarti kan ono. Biasane win-winane iso ngene apa gak? Gak iso. Gak iso. Mone tambah kuat ya, tambah kuat ora? Tambah kuat. Ayo, ketno wis praktesan. Lho iki. Gak iso cepot iki. Oh, ketno tambah ket. Lah iki kuat tambah anu iki Pak. Tambah ket. Lho, tambah ket. Tambah ket. Tuh. Ini, iki gue sampean nyekel tanganku, tambah kopat otote. Nek nyekel tangan gak baik gak. Tanganku ki ono tenagane, ayo. Ketno pol. Perkesan tangan gue. Mulai tanganmu tambah kuat. Ketno pol. Tambah kuat. Ketno. Tuh. Ketno pol. Yes. Rada abang. Iki jenenge kuat pisan. Ngono. Kene gak percaya bapak diperkes kene. Kene tangane tukno kene. Perkesan bapakmu. Ketno.
Pon. Kok kemenyan. Kena. Woi. Kuat. Kena pon. Ana kekuatane napa mboten? Ya ono kan. Lah. Kena. Polno gak wani. Abet iku. Wes alhamdulillah. Ya, Malah kena kuat. Yang penting kuat. Video